في روح النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ونخص خصوصا خاصة ونخص الخبر في جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع الصحابة والتابعين والتابعين وجميع الأولياء والشهداء والصالحين وأئمة الأربعة المجتهدين. ونخص خصوصا الخبر في سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم إلى حضرة شيخنا ومربي روحنا الشيخ أحمد رفاعي بن محمد مرحوم رحمه الله تعالى لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة المرحوم Bapak Jamudri bin Bapak Muri Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا وجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Lan dadi sapa pengaranan wong kang utama lakune wong padha wasa cukupan ake wong bareng padha wektune dasar tinggal wajib temuli syariat. Lakune wong sampurna kang biasa semakapiran dadi munafik kabelan. Kaya ngarep bicarane wis sabar kenanan akeh guru mengkono haram kelakuan. Iku wong sasar anut ing syaitan. Yana pengeran wisatan wikaburan. Kawi kanjeng bukti dari adan di buku patano. Guru kanjeng yang sarat setaku. Layan gerbang kupur kedeng cantiku anut syukur ulama kanggo selaku. Kong ita wasi pengita tadi nemenan lamun akhirnya. Mongko kinon munduran. Dengan purario selasine kan kata piran ikut ana ning syarat perjanjian. Solaku sunai kuatir mundur lamun akhir yo haram tuh gede banjur. Ana dingin akan saya haram mungkur nali arep itu ambil. Atau biru ing lakune kafir munafik ana tawane pasrono katene. Kan mikir saya haram ing munduran kesapan tenapine mardukinan. Anu peng sarang kinawe pura-pura kinawe teman. Anu peng asana para saya haram lan kubur kana sumikira iku lan kubur wong munafik eta. Kanisa kene para parentan ama subakan anu peng hasil utusan. Lan anu peng alim hasil kewajiban padutan anu sabab kafir munafikan. Kanisa kene kanjeng hari apa tanggupane ing cari setan laknat. Kaitan menukalan binti epimat yang bertemu dengan wakil sunnah. Kesakan yang syaitan, kita akan kinawi yakin ikilah Quran pikiran dalam batin. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabi'uhu illa fa'abat fattaba'uhu illa fariqun minal mu'minin. Dan teman-teman harus menyerahkan iblis syukur ing dene penyanane wong iku syukur. Monggo pokokan datang iku kabeh nilang ing setan menungso ngene iki. Beneraken ing wong iku padha akeh sunah tinggal wajib temuli kebahagiaan.
Angin dan anut yang setan laknat setan menutulan jenggelunan seponto sang yang mukmin sekapihan ang boso sa imane para boso began awas nasi sekali seling alim ta'akilan itulah momento akan arad anawat setan Allah ta'ala wa jalla al-akhillau yawma idin ba'dum li ba'din aduun illa al-mustaqim. Jika Allah Ta'ala dalam Quran Utai kewang sana-sana siasian atas rumah siakan ang katungan Pimpinan kiamat kinawaruan satu ngewang itu kabeanane siasian krono satu ngaibin Iku podo ketika tru ingkan kanean nanti satu ngaibin satu ngaibin Airing bandinamu Kislan kesakronan Sekewang mutaki muti ing pengeran tapi wajib tinggal haram berayan asian tuti Allah kariduan semoga akhirat asian dalam ing dalam suarga aslan ngawam kalau ning dunya tapi wajib tinggal haram bagi kekasih Allah tak ngasawi ngalam ini mudah dengan alim dan hati sanakan asian ing sadengah kita foto rukun ngakeh-ngakan pasunatan tan etong soal-soal salah kurangan Anggal minggunya ni rukun rame itu maka akhirat neraka pengancaman kami pernah podo kelakinlah wong awame kotang kera podo belayan saat moho haram ikulang laknati yang turune kang tadi panutan tatan dengan itu Allah wicarane podo nita peneng luwe alame kan sanit amret ini soluwe banget saudara satu tapi guru lalu nanggetan sangat jatuh-jatuh kurang syarat iku syarat untuk ngajar kaya wicarane ngaremus kabar jalanan wong ning neraka padha anglak nabi Tuhan ingkang kane kala ning donya asian perayaan haram itu asalan ya teko akhirat maring guru padha nyatru anglak nabi wong padha dadi guru perayaan dasar teko neraka kang kiluru kedoyong dene kaeton kang arusi ikulah eling ojo dasar kebarung kaya sasare wong kedasiku manggung maring jalan penerus sarasan nungtung alim ngatir bukuki mulang kahitung bebahi mana koso kesara siku mumpung minggunya koso soha koso sahotobat asa anti-asian kepatulan ikatan ngalindung wae Allah kambing kabir syarikat jaga ake sasare wong awam lan anak berat ingkang jadi iman Tumalang dia ni foto sakar kawang Kasi tananot ing ako mo Islam Tinga tako Ipin Kawi otok lahat Ano tingaling masil wakit Timat Ikuang ano Masore iklit lana Pagkakuru mo solur Serasa Nyatanin luwi imang kutini Kasusan Ngerosolur Kesaturan Kaitan Amarot ano tinggol Anti tuturan Ikulah ate wong martu iman Kodo juga bunga tolak-tolan yang hukum Pinusi yang aranan Bersepiri saito amaru Ikilah Quran waman warap mampu Wain sayana lahum Musang tonu amalahu Lan maes Sisakan fitnah kinawaruhan Kasi wong iku kafe Sekeng kelakuan wong iku kafe Pang Allah Lan kekukuran iku kodo Pinusi jago yang aranan Ikulah ake wong kebatolan Wijasa yang aranan Bersepiri saito amaru dan saya paham untuk ngajak maksiat kotor aling-alingan kawan berat ada ngalim dan hati sekutu kekarapan bersikatan yang ibadah kacolan binut bikin hati kinawi kelurani kulang sepan menusor rupuan binut di kotor moso peke jujur nyatane maksiat munafik kupur kami banget negara asini mukur kekelurat negara padan tobat kesandu diajak maring toasa kebenaran ya ukusan anut yang Allah Tuhan ikulah sanggup selaku kinawar wa ikulah Quran pameri wa inna kalutaqawum ila siratim mustaqim wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati anil sirati lanakibun ang sinis royo tingaja siro Iwang itu kabeh maring salam giniro kang bener sama Isrambut mengikaralan kukurus jawang wos ketoro kami doakan kabeh ing akhirat lawan dinobalan kami doakan kabeh meminta iman kebersarakan bedo kabeh majalan kabeh laknat
Iku kabeh sanging dalan kabenaran iki padha kiwar maring penasaran anut kae panong iku kekabehan katalurip ning neraka luwih kamedarasan iku lakake saiki zaman tinutur kasengan alim lan hati padha mungkur angge war sanging kedalan cara jujur marani maring kasar munafik kufur ya uga irisa lan ibadah tetapi kurang saran dekal saking syariat padha ngajak-ngajakan ibadah sunat lapan mikir ingkang dadi beberapa rukun Tanana besi wong akeh kasunatan ngakhiraken sanging perduati-atian. Wajar butuh ngalim kepastikan iku gede dosa prana kasunyan. Akeh wong padha nglakoni penggawe sunah iku ngejong rusui ing syariat. Pertama tinggal kebekerupan syarat ana wong tinggal sunah kalilang doa. Gusti Allah pergunaan kemuliaan yaiku mundur sanging semua bebaturan kaya wisan yang harap usapat iku penerwati Allah. Bapak asing Allah anut pamulang wong mundur saya haram yang sembayang tinggalin sunanut yang cara kalilang iku wong bener saya Allah tan timbang iku wong bener rejo ing Allah tan nyimbang kena memukalah tapi wajib dari rong itu saya haram ngatan negara iku selamat menggoni ngasil kini lo tinggal sunatan dosa ini korok iku bener pemilihan nih kang tinggal malu ketuasin saya haram mereka tinggal cukup kangus kawedal Nggoni ngatil derajatnya luhur kawisa luang mengketar sesuatu sapa kurangan karena saya iman saya kapetikan lamun melengok kotor wajib ngulatan mengko tentu jadi hasil saya cukupan patokan cukup saya iman ilang saya ibadah besobat berani agar sudah kang tinggal nolorong yang kali ngasirat saya kartu kembuli ini Tutupan dari penggawean tinggal malwajib pembesaran jadi tinggal iku petang bingung dasar kawit tersir tinggal sanging wajib asal satu sunah akeh wajib ketinggalan iku mencane tiru ing wong samponan kemakhabiran jadi kafir munafikan cara saya iman dosa ketunggul sunah kang sementilan panganan tetap kepingin ing aranan wong sampurna tan ora munafik kurengan ngono iku nagare wong iman marko kan ana. Kepengalin pasek wajib tobat mulian sanging pasek nek ngatur kelurahan. Arum masyarakat ketunggul kasunatan iku langsung gawe sunah arum sing hukuman. Kata masyarakat wajib kemuli tobat iku warnane haram sawis. Ternyata pengalin pasek gede iku larebam ikone syariah.